Muhammad. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata mboten kerupuk tok, kena udan melempem. Tiang meriki nek kena udan nggih melempem. Waalaikumsalam. Sampun ngantuk? Nek sampun ngantuk kula mboten usah lami-lami. Monggo nek kula uluk salam dijawab. Uluk salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Pun tenang nggih, sampun angsal lenggah sedaya. Napa niku wau basane? Jogrong napa? Jagong. Jagong. Jagong niki lak kaya wong ngopi ngoten nggih. Lenggah. Jagong niku nek bosok. Monggo lenggah. Sampun, pun. Monggo lenggah riyen, lenggah riyen. Jagong niku nek basa Surabayaane niku napa? Medongkrong. Jongkong. Tongkrong. Lah kok tambah ketongkrong ya? Nggih, Pon, monggo kula salam dijawab sing semangat nggih. Belakang ketinggal kula. Kok uhuy ini apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten lak kepenak nggih ya. Masih yo duwe utang gak ketara. Kula ulangi salam sepindah malih, cekne jangkep tiga nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai, para tokoh masyarakat, ingkang kawula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun, wabil khusus sedaya ustadipun Ustaz Ilham. Ustaz Ilham sing pundi? Kok cicuit? Kula mboten tanggelet. Ingkang kawula hormati Ustaz Ilham, Ustaz Suswanto, Ustaz Maksus. Hadir nggih kula absen riyen. Ustaz Toha Putra. Wonten nggih? Sedaya ulama setempat, Kiai Haji Zainal Arifin pundi apa yai? Kula mboten ngabsen iki sing pundi? Oh, teng musala nggih. Ingkang kula hormati Kiai Haji Nur Rohim SK. Niki sing sambutan wau nggih? Kok sedaya suwi-suwi ngopo? Ingkang kula hormati Ustaz Abdus Salam. Ingkang kula hormati Bapak Nur Sidin selaku kepala desa. Kepala desa nggih teng
Oh, tamu musala. Sing sambutan iki wau berarti ulama abayai ini mriki tokoh masyarakat ini mriki nggih. Berarti abayai Haji Nur Rohim. Nggih. Kula wau sekilas mirengaken sambutane beliau. Alhamdulillah, masyaallah. Kula izin temriki ngapunten. Kula niki sebenarnya jenengan iki paham bahasa kula nggih? Aman. Sabar tuh. Dados ngapunten, kula nyuwun ngagungipun pangapunten kagem sedaya ulama kalih tokoh masyarakat mriki, khususipun wau ingkang sambutan Kiai Haji Nur Rohim. Kula niki sebenarnya predikatnya nggih tasik belajar, kula nggih tasik santri. Ngaten nggih? Dados temriki kula niati ngaji mawon. Sedaya ibu-ibu, bapak-bapak, monggo ayo niate ditoto niate mulai sakniki nggih. Ditoto niate ngaji ndolek ilmu ne Gusti Allah. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sebab dalu niki kula njenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah sehat sedoyo nggih. Sehat, alhamdulillah. Jasmani sehat? Sehat. Alhamdulillah rohani sehat? Sehat. Alhamdulillah kantongi? Sehat tapi ambek muring-muring. Muring-muring napa bahasane tempat iki? Dumel. Mboten wonten tiyang ingkang uripe bahagia kejaba tiyang sing kathah syukure manggene Gusti Allah. Iso ngaji alhamdulillah. Iso ketip. Ketip niku napa? Kedep. Iso kedep alhamdulillah. Kula ngomong ngeten sebelah kono melorok tok gak gelem kedep blas. Alhamdulillah kula njenengan saged kempal temriki ngaos bareng-bareng dalam rangka Isra Mi'raj. Alhamdulillah ngaji dalu. Alhamdulillah ngaji sampai jam 3. Jam telu. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Salawatan salatullah. Sik terus jenengan lan opo temriki? Ayo monggo. Ya, salatullah cek mas kula nyambut niki niki nggih ayo cong nggih kados e amit cek sing pundi wae sing jenengan damel cek yo econ iki Allahumma sholli ala Muhammad.
Salawat salam sampun sedaya, puji syukur sampun sedaya, alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih. Njenengan seneng napa mboten kepanggih kalih kula? Seneng. Alhamdulillah. Alhamdulillah kula nggih seneng kepanggih njenengan saderenge kula mulai ngaji. Niki kula nyuwun sewu kalian sedaya para ulama kalian tokoh masyarakat sebab kula niki predikatnya tasik santri. Santri niku nggih tasik belajar. Sampai saat niki kula nggih tasik ngaji. Dados kula niki ngeten niki sakjane nggih sungkan amargi kula nggih tasik enem. Ya coba tebak umur kula pinten? Ayo ayo sing bener oleh hadiah. Pinten? Ha, bener Ibu Kodong Ungu. Selamat jenengan mendapatkan hadiah berupa ucapan selamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados kula niki predikatnya nggih tasik santri, tasik belajar, tasik ngabdi. Kula ngeten niki nyekel mic kados ngeten niki nggih asline nggih mboten wonten. Mergo napa kula namung bondo setunggal mawon napa manut. Bondo ni santri niku namung setunggal napa Bu? Pun kula manut mawon. Dados niki kula niati ngaji, ngoten nggih? Kula niati ngaji kalian sedaya ulama termasuk Kiai Haji Ustadz Nur Rahim niki wau, kula niat ngaji ndolek ilmu. Ngoten nggih, Bu, nggih? Jadi nanti kalau misalnya apa yang saya sampaikan ternyata kok wonten salahe, ternyata kok wonten kelirune, kelintune, nek Abah Yai Nur Rahim niki wau kok mendel mawon, semerap mendel. Kok meneng mawon berarti sing dosa Yai Nur Rahim. Sebab kula niate namung ngaji nggih. Niki Abah Yai kepireng nggih? Dados kula temriki niate ngaji ngoten nggih Bu nggih. Sebab bondone santri niku namung setunggal. Kula nek ngomongno masalah santri niku kula kemotan cerita. Jadi ada cerita santri niki wau kepengin ngapalne Quran. Kepengen menghafalkan Al-Quran di pondok Tahfidzul Quran. Akhirnya dia mencari pondok Tahfidzul Quran. Begitu ketemu, ternyata pondok Tahfidzul Quran ini tadi syarat masuknya harus hafal Juz Amma. Juz Amma itu juz pinten? Juz 30. Dia mencari pondok Tahfidzul Quran, syarat masuknya harus apal Juz Amma. Sedangkan apalane santri niki wau tasik toto Al-Hakumut. Mantun ngoten, akhirnya nopo santri niki wau nekat budal. Nyampe di pondok Tahfidzul Quran, santri niki wau sowan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus si Abah Yai, wonten nopo le? Kulo kepengin mondok temeriki Abah Yai. Oh nggih, aku seneng nek awakmu mondok, aku seneng. Nanging ngeten nak, le. Nek kepengin mondok teng mriki, syarate kudu apal juz Amma. Lah kowe wis apal apa urung? Dereng Yai. Apalan kula sik tutuk Al-Hakumut. Terus Yai ini, wala, lek apalanmu sik tutuk Al-Hakumut, mantu odisik, mule odisik. Mulai disit apal no juz 30 mangke lek sampun bali omane pun oleh temeriki dadakne santri ini niki mau mboten purun mboten Yai kula niki jauh-jauh dari Surabaya kepengin ngapal nih Quran temeriki pun niat dari rumah saya sudah niat Yai lah kok temeriki kok mboten angsal mondok i kepriben ngapunten kula mboten saged basa ngapak nyong-nyong ngoten mboten saged. Dados niki wau santri ini ngeyel tenggene Yai pokoknya kula kepengen mondok sak niki Yai lah apa Yai niki wau dadakno welas. Welas niku napa? Melas. Ha, kasihan mesake kasihan temeriki napa bahasane? Sami nggih melas. Lah Mbak Abah Yai niki wau welas. Oh iya, sakno re arek iki ado-ado mondok. Akhire Abah Yai ngomong, "Le, peno angsal semerep peno." Kowe, kowe. Nek temen iki kowe nggih. Kon. Sembarang lah. Kon, le.
sampean angsal mondok tenggene mriki. Tapi sak ono syarate, syarate setunggal. Napa yai syarate manut? Napa yai? Manut. Napa Bu? Namung setunggal manut tok. Jarine santrine, walah wong mek manut tok ae. Paling manute abayai dikengken nyapu, ngepel, umba-umba. Ternyata manut sing dimaksud kale abayai niki mboten sembarang manut. Manut yang dimaksud oleh abayai adalah manut yang luar biasa. Akhirnya nopo, satu peristiwa, suatu ketika jamaah manjeng sholat maghrib, masuk waktu maghrib, seluruh jamaah pondok pesantren, namanya pondok tahfidzul Quran, berarti isinya adalah orang-orang yang menghafalkan Al-Quran. Manjeng waktu maghrib, seluruh santri sudah berkumpul di masjid, siap-siap sedoyo sholat maghrib. Ngentosi abayai ngimami, dadaknya abayai ini buatan dugi-dugi, buatan rawo-rawo, paham ya? Dereng rawo-rawo. Begitu abayai rawo, abayai niki ngomong, pundi wau, arek sing anyar mau. Niki yai, ditimbali. Wonten apa yai? Ayo, imamono. Hah? Ngimami. Iya, imamono. Ngimami yai. Iya, imamono. Walah yai, kula niki mboten saged. Apalan kula niki sik toto alhakumut. Lah kok dikengken ngimami niki kepriben? Akhire napa terus si abayai? Syaratmu wau napa? Manut. Awakmu nek wis tak kongkon manut, wis manut. Nek gak gelem manut, mulya bali ya wis nanggone desamu, gak usah mondok. Wong syarate nang kene manut kok gak gelem manut. Akhire napa? Diimamilah kali santri niku wau. Diimami kali santri niki wau mantun ngoten takbir Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin sampai waladdallin amin. Terus maca surat pendek. Dadak piyambake niki wau maca surat Al-Kafirun. Bulet ceritane. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Dadi saged budal gak iso mule. Wala ana abidum ma abatum. Sebagian jamaah geng gerutu, gerutu niku napa ta mriki? Gerundel. Sebagian jamaah gerundel iki sapa sih? Cek dene sik bingung. Wala ana abidum ma abatum, wala antum, wala ana, wala antum. Dadi sebagian jamaah buyar. Wonten jamaah sing buyar kale gemes, kale bengok. Lakum dinukum blok. Piye mbak ini kita tak langsung nyaut lakum dinukum waladholli. Jamaah bingung amin. Dekne kisinan Bu. Tapi setelah peristiwa niku dia isin akhirnya nopo dia ngapalne Qur'ane temenan. Ngapalne Qur'ane getu, getu paham ya? Khusyuk, serius. Nah, dia serius, akhirnya dia mendirikan pondok pesantren. Mari mendirikan pondok pesantren. Mantun ngoten ternyata santrinya ribuan. Kuatah barokae manut. Dados kula temriki nggih niate nggih manut mawon. Ngaten nggih Bu nggih. Ceritane kula niki manut kale abah kula. Ayah kula niki ceritane nggih mubalik. Mubalik niku napa? Nah, ngaten. Lah dados kula niki nggih critane nggih namung manut mawon. Ngoten nggih Bu nggih. Dados monggo sareng-sareng sedaya temriki diniati ngaji kabeh. Ngoten nggih. Budal ngaji, jenengan budal ndugi griya berangkat. Niki mau nete napa? Nete napa? Nete, nete niku oh melampah. Melampah. Jenengan Bu sak jangkahan satu langkah niku diganjar omah gedong tenggene swarga. Keporo nanggone kene tilem.
Nggih mboten napa-napa, tetep oleh omah gedhong. Apa maneh sampai ngiler-ngiler. Tambah tingkat gedhonge. Berarti sing penting diniati ngaji golek ilmu nih Gusti. Allah. Budal ngaji sak jangkahan ganjarane. Omah gedhong nok suwarga iku panggonane. Ya salam, ya Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang dimuliakan kalian Allah. Lihat didongakno mboten wonten sing amin belas. Kasep. Dadi ngeten Bu, kula njenengan sekarang memperingati Isra Mi'raj. Peringatan Isra Mi'raj atau Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sebenarnya harus dilakukan sesering mungkin. Nek saged niku seminggu sepisan utawa rong dino sepisan. Harus dilaksanakan sesering mungkin. Ben kenapa? Ben penceramah niki laris. Napa hujan? Oh, mboten nggih. Dadi peringatan Isra Mi'raj niki sama saja jenengan memperingati ulang tahunnya salat. Jadi perintah salat niku turun saat peristiwa Isra Mi'raj. Ibu-ibu, peringatan Isra Mi'raj niki mengingatkan kula jenengan salate jangkep napa bolong. Ngomong bolong kok cek pedene. Jangkep napa bolong? Kadang kan ada orang itu saking sibuknya sampai ninggal sembahyang. Wonten napa kata? Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Sholat kadang digandeng-gandeng. Ket subuh usolli fardhu subahi wad duhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Anake takon, tanglet, "Bu, sholat napa, Bu?" Subaha. Niki waktu subuh sampun telas, Bu. Subaha niku napa? Subuh dan duha. Padahal sholat niku dalam keadaan apapun tetap wajib, Bu. Dalam keadaan apapun, tanpa alasan apapun. Jenengan mboten saged berdiri sholat kale. Jongkong ta. Napa lenggah? Mboten saged berdiri lenggah. Sholat lenggah sah napa mboten? Sah. Oh, mboten saged lenggah, tilem, miring nganan. Sholat tilem miringanan sah napa mboten? Sah. Oh, kula mboten saged miringanan, melumah, ketip-ketip, kedep-kedep. Oh, kula mboten saged kedep-kedep, melorok. Mendelik. Nggih. Mboten napa-napa sholat mendelik. Mboten napa-napa, enak malaikat gar nyulek kae.
nyolok nyulek wis padha ae lah nggih. Lah salat tilem mboten napa-napa, mboten napa-napa, sah napa mboten? Sah. Oh kula mboten saged melumah, mengkurep. Teng mriki napa basane mengkurep? Kelmulip. Sami lah nggih. Mengkurep. Dadi kayak cicak gitu lho. Mengkurep. Sah napa mboten? Dengan syarat memang enggak bisa apa-apa, berdiri enggak bisa, melumah enggak bisa, jadi bisae mengkurep tok. Tapi tetap wajib salat. Tetap wajib salat. Jenengan misalnya enggak punya mukenah. Mukenah napa ta mriki? Roko. Jenengan misalnya tidak punya roko buat salat, busana muslim sah napa mboten? Sah. Dengan syarat memang enggak ada mukenah. Oh ternyata busana muslim tidak ada, baju biasa, tidak berkerudung, sah napa mboten? Sah. Dengan syarat memang tidak ada mukena, tidak ada. Wes jenengan madosi mukena tidak ada, tengkundi-pundi pun mboten tidak ada mukena sedoyo, tidak ada yang punya roko. Tidak ada roko, tidak ada baju muslim, baju biasa, sah napa mboten? Sah. Oh ning tidak ada baju biasa, ya katok antok. Napa ta mriki katok antok niku napa? Koloran. Kolor. Loh, salat koloran sah. Sah. Dengan syarat memang tidak ada yang buat menutupi. Tapi dalam keadaan apapun tetap wajib, Bu. Masih yo wontene kolor. Nggih, mboten apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi posisi jenengan tidak punya baju, madosin apa? Sendal. Ya tenang. Monggo, sampun. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi posisi jenengan tidak ada baju, tidak ada yang punya, tidak ada yang harus dipakai. Napa? Oh kagem kula. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki kirang susune. Kopi. Mboten guyon mawon. Jadi sholat itu dalam keadaan apapun niku hukumnya tetap wajib. Jenengan saya tidak punya baju ning buat sembahyang, enggak apa-apa. Koloran tok sah napa mboten? Sah. Oh, saya enggak punya kolor ning. Udah. Napa Bu? Temriki basane? Udah. Udah. Udah toh? Udah. Yes, udah. Sholat udah sah. Sah dengan syarat jangan jamaah di masjid. Ya udah jamaah di masjid. Loh, ning apakah sholat telanjang sah? Sah. Memang kalau tidak ada apa-apa yang harus yang bisa menutupi badan. Faham apa mboten? Jadi gak nemu, mboten nemu napa-napa yang dibuat ke badan tidak ada sama sekali, mboten napa-napa. Oh, jenengan ternyata godong gedang ada di sini, daun pisang. Nah, ada. Jenengan manjing wektu salat, daun pisang dipasang dikelibetno tenggene tubuh, sah. Jenengan lek mboten lek semerap wonten pasir dicampur kalih banyu jenenge beletokan. Nek temriki beletokan niku napa? Teletong, ya benten belet. Nah, belet, manjing belet toh. Manjing waktu sholat beletoan, belet, belek-belek sembarang. Beletoan jenengan pasang di tubuh, terus habis itu sholat, sah no pembatan? Sah. Maka sholat itu mutlak, wes pokoknya wajib harus dilaksanakan dalam keadaan apapun.
Sebab sholat itu adalah ibadah aktif. Ibadah yang dilakukan mendapatkan pahala, tidak dilakukan tidak mendapatkan pahala, tambah oleh dosa. Paham. Nyong toh. Biasanya nek aku nyong toh. Nyong. Jadi perintah sholat ini turun saat peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niki turunlah perintah-perintah sholat. Awalnya sholat niku sebenarnya niku mboten 5, Bu. Asalnya sholat niku berapa waktu? 50 waktu. Sampai wonten syairan, sholat 5 waktu wajib diamalno. Saget napa mboten? Mboten. Tiang sak niki niku pancene sagete niku mangku-mangku ngoten niku lho. Ayo saya tes, wong kong ini kok di lak ngoten we pinter jenengan iku. Cuman Bu, niki yang perlu diingat bahwa yang penting niku bukan hanya sholatnya jenengan saja, bukan hanya sholatnya jenengan saja, tapi anak-anak juga diperhatikan, ya Bu, nggih. Dalam pekaderan generasi, sholat niki juga penting. Barometer keimanan seseorang niku bisa dinilai dari sholatnya. Nek sholate apik berarti uripe nggih apik. Ibu-ibu kalau cari menantu, carilah yang sergap sholat. Syukur-syukur yang sergap sholat jamaah di masjid. Wala yo ra ono. Ono. Ono yakin pasti ada, tapi umurnya 72 tahun. Makanya saya itu pengennya yang meramaikan masjid niku justru anak-anak yang muda-muda, sing taksik seger-seger. Lah sing nang masjid iki wong tua-tua. Adzan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mboten wonten sing dugi, nggih napa mboten? Adzan pujian suwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa boten wonten sing dugi nggih napa mboten suwe dugi napa to mriki basane teka ra ono sing teka bener apa enggak iki ra ana sing teka. Suwi pujian sholawatan ra ana sing teka. Dadaane wonten sing teka, ada yang datang satu tua pisan. Oh, batene orang tua niki wau. Oh, mungkin orang-orang ini tidak datang karena mboten semerap, tidak tahu fadilahnya sholat jamaah di masjid. Mungkin pujiannya diganti basa Jawa. Cek nih orang-orang itu paham, ya wes tak ganti pujiannya. Muslimin muslimat, monggo jamaah sholat. Ganjaranipun 27 derajat. Muslimin muslimat, monggo jamaah sholat. Kalau tidak ada kemauan, tidak akan datang. Dadi sing nang jero masjid, siang di dalam masjid cuma dua orang, tua karo. Mari ngono, dua-duanya pikun. Akhirnya sembahyang ngadep ngetan. Monggo yang enom-enom, yang muda-muda, yang masih seger-seger, monggo kita ramaikan masjid. Sabar. Nggih, tenang-tenang. Nggih, mboten napa-napa, nggih. Tenang. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau bisa masjid niki diramaikan sama yang muda-muda. Di sini jamaah subuh penuh nggih? Penuh. Oh, nggih sampai medal-medal nggih? Oh iya, gak ono sing nang jero blas.